kuku sing dupa kumalot nang kang tias sang kawanku sageng jajan nanging sangat angin sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi rumangsa bagya mulya penggalipun kakek sawise bisa mangun bebrayan karo siraminggih boten namung panjenengan Kakang Mas Prabu semanten ugi kula bagya mulya gesang kula saged caket kaliyan Kyai Kakung ingkang kula tresnani boten wonten sanes namung panjenengan dasar rina katitik rikmamu numbak baku alismu kang dilirit langkung pakulitanmu kuning giring pindo masnang kalamun kinandra pindo petari kengasari roja bedo mulyaning aku lamun bisa urip
brayang Terus mengaji Kak. lali-lali tan bisa pirasaning penggalih Kak. Rumangsa badhe mulya kesah. yen rina katonya ya jeng Setyowati Kula nyuwun pangapunten menawi anggone kula lelados kaliyan panjenengan menika dherek saged nuju prana dhateng manah. ora dadi apa-apa kono kakang janji ora bakal mangklung uga ora bakal kiyung karo wanita amung sliramu pepujaning ati tali sutraning asmaramu pinangka dadi panggeting batinku wong ayu Apa saestu sedaya pangandika panjenengan kaliyan kula menapa saged kula ugi menilai sing kados kula kaliyan. Heman Setyowati garwane putraku Napa saestu panjenengan menika tresna sanget kaliyan lahir tumusing bareng kawiwitan pun kakang pinanggih marang sliramu ning pertapan Kuntara Sega jroning kadangmu kakang putut madrim nganakake sayembara marang sapa sing bisa ngalahake kakang madrim sing menang boyong marang sliramu mbok menawa kabeh maus kinodrat dening jagat kinurba dening Jawata Setyowati lahir ana ing jagating pepaton mung pinangka dadi garwane kakang menawi saestu panjenengan tresna kaliyan menawi kula menika nyuwun kaliyan panjenengan menapa panjenengan kedah wujud piyambak ingkang dados panutan kula. yo gini ora wis sak mestine kalamun wanita duwe pamundutan marang kakunge mesti bakal dikundanan Setyowati Cikados njur apa sing dadi pamundutan Kang kula kepingin sang gadhahi aji gineng Kang. Diajeng Setyowati kepengin anduweni aji gineng Menapa ingkang dados panulan
jagat wasesaning Bathara ya jagat pangestuwa. Diajeng Setyawati. Cikados. Reningpun kakang menggawe pinangka Nalendra ing Praja Malawa. Datang ngoncati wedi. Sabda pandhita pangandikaning Nalendra. Pindhane wong Kresna kumedes ing delanjang sing. Yen pancen diajeng Setyawati kepengin anduweni aji kinayat. Panyuwunmu ingsun udanani wong Ayo enggal manjing ana ing sanggar palanggatan seliramu bakal tak lunturi aji kinayat. Monggo Kang. Ingsun lunturi ati mula kuwi sawening bukti nyata lamun pun kakang tresna lahir tusing batin perwira kita ulun jeneng kula Pakuwang Lendan yo kita luput waspada ati ulun Tara Indra wih pangapunten ngantos kula kabidung dhateng kawontenan kula kalepian bilih diajeng Setyawati sampun purut kasedan jam Setyawati wis bali ing tapak suci sinendal sang pikulun yam mula kita luput jalaran apa kang dadi pamungguting Setyawati garwa jeneng kita mari aji gining ya ajian Sulaiman kuwi ndadekake siku dendaning Jawata awit kuwi luput jalaran aji gining ajian Sulaiman kuwi ora dikeparingake medharake marang sapa wae kejaba wong kang wis lunturan aji gining ya ajian Sulaiman lumantar pikulun Nagaraja. Sang Pukulun Bathara itu sewu lepat kula nyuwun pangapunten awit sedaya kala wau kula kabidung ageng raos tresna kula ingkang kula tujuaken dhateng Diajeng Setyawati jeneng kita pinarendra pengayoman marang kawula ning Malawapati nanging kita luput jalaran mung kapribadhen nanging ora menggalake marang kawula bebasan kawula cilik pating nandhang kasingsan nanging kita ngegongake kapribadhen mung nengenake kesenengan pribadi nyiwakake babagan kawula mula ulun jeneng kita Prabu Lendan muja hardaning kanepsu lan kapribadhen rungokke kita inggih ning sliramu kuwi luput ing Jawata nampa sikuring Jawata keprabon ing Malawapati sirna manjelma ukir lan samudra Pukulun Bathara Indra kita menawi kula nampi siku dendaning Jawata kamangka kula lenggahipun pinangka Nalendra ing Malawapati lajeng kados pundi kawula kula sengkul apa ora waspada Sriam kita kudune mirsani kahanan apa Praja Malawapati isih katon ana ing netramu sawang Allah saestu kula nyuwun pangapunten sang Pukulun Bathara
sabda panjenengan. Engkari kalenggan menika negari Malawapati. Malih ana bebondotan ing kados pegah. Ing menapa ageng raos dosa kula dhateng panjenengan kula. Kita ulun jeneng kita Aminda. Lamun kita ngepenginake bali ning Praja Malawapati. Lan pengen kita menggalake kawula sing kudilaning Jawa suwing lawas jeneng kita kudu ngombor nanging omong lamun wis kita nindakake sikring Jawa suwing lawas kita bakal ngeruhi kahanan baline Praja Malawapati. Lamun kita ora ngebengake apa kang dadi pangancane Jawa Malawapati Semoro bali Praja Kanada. Pukul bakore pinangka sesembahan dados kedhating gesang kula ning Mangkurat. Kami dalma ingkang murtad menawi kula nampel menawi kula kita Rambara ninggalaken negari Malawapati nampi siku dendaning Jawata Swintulaming. Wedal menika ugi kula nyuwun pamit. Kula badhe ninggalaken negari Malawapati sang Kulun Bathara. Ulun mung paring pangestu jeneng kita. Aja kaya bocah cilik enggal tindake apa kang dadi sikuning Jawa. Pareng kula nyuwun pamit. Kraton Malawapati wujud ukir lan sama bali kaya dene Praja Malawapati. Yen ngono dadi parantah oncapi kita ulun janggara akejan para kadang merah mesti kita bakal paring surat marang para Suwanda. Kang Mas. Ya. Paman Patih, Patih mati. Kang Mas. Angking dar. Sliramu aja nganti kendhat ing kaprayitna. Yayi Maha Prabu Angking Darma pangarsa tunggal ing negara Malawapati. Satemah sinembah para titah sinanjung para priyagung. Aku minangka warangka kang ngesuwi sakutuhe ing negara Malawapati. Ambek adil para marta berbudi lekas ing Tarahaya. Kula kanthi aku kepengin coba upadi ana ing sanggar pamujan. Ini akan jauh Kang Mas. Kang Mas hati batin mati. Ngaturke aku samudra banget hati Kang Mas. Awit kula menika sampun daya ngupadi kawontenanipun Kang Mas Prabu Angking Darma
menika leres kasujatanipun kula boten manggihake babar pisan Kang Mas. anggen kula ngupati Kang Mas Prabu Angling Darma menika boten wonten ing film pagrikan Kang Paman. Aja nganti kekes atimu. Senajan Nyai Prabu Angling Darma lamun ing patunggon ing pidaleman ora manggihake yang dipapan dununge Nyai Prabu Angling Darma. Aku minangka pepatih ana ing negara Malopak. Aja gak lan kangelan. Ayo upati bebarengan kang dipapan dununge Nyai Prabu Angling Darma. Derek Kang, Monggo-monggo kudiraken jagat pasesanan Bathara saking gene negara Malapati ingkang raka ora nemokake Kyai Prabu Angling Darma. menika leres Paman bareng atik anggen kula mambeng los kangge kalawan Prabu Angling Darma. Siram aja nganti cegat ing kampanye. Aja gak ayo bebarengan nyuwun marang panguwasane Bathara kok menawa Titah ulun matri waspadake ulun kang tedhak ing Arcapada. Sahyang Pitara Agung ngaturaken sugeng rawuhipun bathik magrib caos sembah mugi toyo. Titah ulun batik magrib lan pangeran Mangunjaya lan Jenar ngendhen dawuh ulun Bathara nedha nrimo bekti pangestuning ulun wae tampat kebat kita tampana Sangebut anggen kula nampi mugi dadosaken kuncaranipun negari Malapati. ulun wis ngerti apa kang kita tindakake awit kita kebingungan jalan pati sembahan kita Prabu Angling Darma. Menika leres rumaos sakidengipun negari Malapati kawula ugi sami kupati wonten pundi papan dununge Kyai Prabu Angling Darma. Kasunyatanipun kula boten pinanggih ugi kawula sakukuban wonten ing Malapati sayang Bathara. Titah ulun bujang para Prabu Angling Darma nampa siku dedaning Jawata suwindu lawase jengen kita aja kok bingung lan aja kok susah kita bakal pinanggih marang sembahan kita Prabu Angling Darma nanging lamun kita wis mancing wektu ing sakindu lawas Dados Kyai Prabu Angling Darma nilaraken Malapati. magrib Lajeng sinten mangkenipun ingkang sinimbah para titah menawi Kyai Prabu Angling Darma nilaraken kedaton ing Malapati. Jawata wis ngayomi lan ngubengake jagat yen Malapati bakal gayomi marang Jawa suwene titah bujang karo Angling Darma ngembara nampa siku dendaning Jawa nanging kita magrib apa kita wis tahu rikala ning pertapan Antara Sugara sumpah kita nganti manasake kayangan ing kono lamun kita sumpah marang Prabu Angling Darma mukti bebarengan apa kita lan Sahyang Bathara ngantos kula lan Kyai Prabu Angling Darma gesang mukti rekaos menika satemah badhe kula kelampar nalika semanten kula sumpah sabaya mukti sabaya pak mukti Angling Darma tertamtu ugi mukti batik magrib
sakmenika wonten rasa panjenengan kula sumpah sang patih badhe madrim boten badhe tumuli bali ing Malopati menawi boten sesarengan lan Kyai Prabu Angkendar. Yen ngono jeneng kita padha mati. Aja kesuwen, aja kaya bocah cilik. Enggalo sira ngupati marang sembahan kita Prabu Anglendar. Kalawan jeneng kita titah Pujanarka lan Mangunja. Dereke kita sekalian marang budale Pujangkara badhe mati. Budal Namung nyuwun tambang panges. wis gawe marang ing Malopat nganti jeneng kita pati marang kadang-kadang nanging Jawata ora bakal legakake